Kae Truk. Ndara Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi kepareng rawuh ing kesatriyan Tanjung Anom. Ayo nyaket sowan rono, Gong. Ayo, Gong. Alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misuda andana raras Duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pabekti Ibu. Putraku ngger wong bagus ngaturake pabekti banget ndak tampa ndadekke teguh kayiwananing pun Ibu ngger. Pangestuku tampanana ngger Abimanyu. Nuwun kapundi dadosaken jimat paribih Ibu Wara Srikandhi kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ya Ger, wis dak tampa akarya bongbong ing penggalih. Pangestunipun Ibu wae tumanduka marang sira ya Ger Abimanyu. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu. Blegagag ugag sadulita mel. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Srikandhi
Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Ya Kakang Semar wis ndak tampa. Nanging tiba padha-padha. Kakang Semar ya wis ndak tampa tiba padha-padha. Ndara ayu kekalipun kula gareng ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Gareng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadung dawuh. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Yuyongger, rawuhipun Ibu kejaba wis kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena. Ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledah ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang Angka Wijaya. Bareng pun Ibu sari nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang ibumu ya diajeng Wara Sri Kandi iki praptana ing Tanjung Anom tuwi kawidadaning putraku Abimanyu Ger. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Yuyong Ger, syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang Ger. Kakang Semar rening panjenengan kuwi disepuhke. Munggo sing dadi pangimpenku iki mawa pralampita apa Kakang Semar. Ndara Ayu. Kula kinten niki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami praitna lan surtiti ngati-ati lho. Miat langening kalanggiwan aglar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gagono dasare mangsa katiga dadak sakala praptane Dyan Arjuna akarya kagiyating kalih. Mulatmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira sawangnya gendreh manis boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawuh ana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula diajeng Sembadra pun kakang kang prapta. Bekti kula konco pangeran. Yaya Sri Kandi wis ndak tampa.
Duh Kanjeng Rama, sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu. Sira ngaturake pabekti wis ndak tampa, malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama, sanget dadosken kagiyating manah labatan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Ya merga kabeh saka lekasmu. Pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati relak letuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tanpa ana Abimanyu. Weh lah. Waduh. Waduh. Duh Hyang Agung, iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalane bat-obat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika ados pundi? Niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayu do ditututi kae. Rama, dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani. Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan, nadyan kapejawana kula boten badhe silak. Nanging dosa lan lepat kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong. Ora tau mulang anak supaya dadi maling nanging jebul gedhoamu. Wani tumindak culika, wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa. Bebasan Arjuna ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh tampanana.
panjenengan menika kados pundi? Tanpa tata mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Boten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula, bocah ora dosa, ora ngerti apa-apa diajar. Kula sing boten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung kepelang kowe. Sri Kandi, aja nganti ngribeti, kepeksa tak lepasi jempare. Kepiye? Wah wis jan-jan wis wah. Malah ora karu-karuan Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abimanyu nganti kuthah ludira Ndara Ayu Sri Kandi maju. Rekane arep ngewangi Ndara Abimanyu ning malah dilepasi jemparing kuntal. Mbuh, aduh mbuh tekan ngendi. Waduh Ndara Sembadra. Ndara Sembadra niku putrane mang jak sumingkir tebih Ndara. Ungger, dipulosoro karo bapakmu nganti kuthah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Ya pun ibu percaya, Ngger. Wis ayo Ngger alu wong sumingkir wae, Ngger. Gatotkaca inggih. Pawan kula aturi emut sampun ngantos nuruti dhateng keberanane ngalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe wis melu-melu perkara iki malah tak katutke dosamu nyoh tampanana.
meh rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing kum lir using bini panca toking ayam ono Ungilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Remban, namung keparenga kula nyuwun mrisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku? Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa ambabar katentreman. Oh inggih, inggih. Yen mekaten kula tetep nderek paduka Remban. Iya, jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumene sawetara. Merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu iki Widara Yaksa. Meraina semubang hewang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing gongler sing bini panca kedadak praptanipun Sang Dyah Ayuwara Sembadra ingkang ngantri ingkang putra Dyanangga Wijaya. Ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih paduka Raden Ayu? Panemban yen durung yen dangu marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Oh mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki? Premban ya merga saka sengkilinge bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu ora luput dijempalani nganti kaya ngene. Mula aku trima mlayu. Malah iki kepasan yoga dene aku ketemu sawijining pendhita kaya paduka Premban iki. Lilanana aku nunut ngiyup
ana kene ora ketamung sedhe lho ya Penemban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dawah wonten ing Kahyangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene Kahyangan. Teka mesake titah kuwi. Banjur titah kuwi mau sapa Penemban? Nggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka lajeng kendhang kapracendhang ngantos dumugi ing Kahyangan. Dene titah menika ingkang setri nami Dewi Wara Sri Kandi dene ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Dewi Sembadra dupi midhanget sabdane Sang Wiku. Bila titah ingkang badhe kacemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika Dewi Wara Sri Kandi. Mewah ingkang putra Raden Gatotkaca satemah kaya murup kamurkane. Kaya ana daya pangaribawa nempuh anggane Sang Dewi. Sarirane saya mekar jelek dadi buta gedhe salawan-lawan. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Penemban, aku iki Badrayaksa bareng Penemban iki mau dawuh yen to Sri Kandi lan Gatotkaca bakal dicemplungke kawah. Oh, aku ora trima. Abimanyu, kowe sawetara mapan ana kene dhisik. Aku tak munggah ning Kahyangan dewa-dewa ora gelem ngulungke Sri Kandi. Wah, ora gelem ngulungke Gatotkaca, Kahyangan tak gawe sungsang bawana bali. Bujleng iblis lan rada jek-jekan. Oh ladalah dewa-dewa padha nasar tumindai Sri Kandi Gatotkaca ora luput teko arep dicemplungke kawah. Oh Pori sila matang iki tak dobrake tak jebole Kahyangan tak obrak-abrik rekane atimu. Narada
Kayangan kok geger para apsara Apsari sami lumajar nungsang mulang umbuk bentus. Wonten menapa Kakang Narada? Perkencang warudaya Pak Pong Bu para kali cudi sapa sing gawe? Adi Guru, menika wonten pangamu ing buta. Yaksa sinten Kakang? Mengke lak nggih dugi mriki. Iki sing tak goleki Bathara Guru. Ya Yaksa, kita iku sapa? Wah, aku iki buta kleyang kabur kanginan. Aku Badra Yaksa. Badra Yaksa. Ngamuk punggung ning kayangan apa karep kita? Merga dewa tumindak sing ora sak mestine. Nyatane wae Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning kayangan. Nanging malah mbok luputke. Monggo nggone tiba kuwi ora disengaja ya. Ora gelem balekke Sri Kandi lan Gatotkaca. Oh, kayangan tak gawe bosah baseh. Angin guntur geni tampanana Badra Yaksa. Para Guru, daya kemandenmu ora tumama. Kakang Narada, buta menika teka ampuh. Lah nggih ampuh mawon. Lah Adi Guru niku nggih aneh. Titah ora luput kok arep dicemplungke kawalan niku senadyan wujude buta ning ajeng jajake bebener mula diayomi Gusti eling lho Di. Ala niku mboten badhe tumama ing becik. Nggih Kakang. Ulun ndada dhateng kalepatan ulun yen ngaten Kakang Narada. Sri Kandi kalian Gatotkaca supados dipun luari bebandanipun dipun suwanaken mringi. Lah rak ngaten nggih. Nggih ngestoke dawuh Adi Guru. Sri Kandi lan Gatotkaca kita sakloron ulun luari lan Mboya Sida ulun Pidanapati. Malah ulun ingkang minta aksama ya nggih. Batoba teman matur sembah nuwun ping kulon. Matur nuwun kowe kulon. Badra Yaksa, Sri Kandi lan Gatotkaca kanthi bali mudhun Madyapada. Ya maturke panuwun kulon. Raden ayo sampun kundur malih wonten pertapan. Iya Panembahan,
kabeh ya merga saka dawuh pandikamu. Aku wis kasembadan ngluwari Sri Kandi lan Gatotkaca. Syukur yen mekaten syukur. Ngaturaken gunging panuwun Peremban. Kula inggih nderek suwitoran nderek kaya wonten mriki nggih Peremban. Inggih, inggih. Inggih mesti kemawon kula tampi. Raden Arjuna ingkang rawuh ana pendhita wis ngerti marang aku. Nggih, sinten ingkang boten tepang kaliyan dika Piyai Kajana Priya lan nepangaken kula menika Begawan Widara Dewa. Begawan Widara Dewa. Lah iki garwaku loro kok eneng kene. Inggih. Samenika sami mapan wonten mriki. Sembadra Sri Kandi. Ayo kundur ning Madukara. Moh. Bapakne saiki wis dadi wong kejem. Wong tegelan aku wis krasan mapan ana kene. Aku mau bali ning Madukara. Bat. Kula inggih. Wonten mriki kemawon monggo. Kajeng Pangeran nek ajeng rabi malih monggo. Pun monggo. Wong lanang senengane kok KDRT iki. Bat sampun. Kula wonten mriki kemawon. Kalih kula mawon napa? Anggepmu ki apa? Jur aku tok anggep wis randha ngono apa piye? Begawan Widara Dewa, ketok banget nek kowe milik karo garwaku. Oh, mboten. Niku saking kekajenganipun piyambak, Keng Garwa kok. Ora, kowe tak anggap pepalang. Mung kudu tak untapke nyawamu. Widara Yaksa kuwi aja meneng wae untal malang kowe. Oh. Jebul butane Badar Dimas Setyaki. Iya Mas, kula nderekaken pendhita kula. Lah pendhitane kae mau sapa sing dadi Candra Setyaki? Mestine pendhitane alah nggih sinten malih Koko Prabu. Lajeng nyembah dhateng kula menika pripun? Koko Prabu boten nginten jebul paduka madeg Brahmana. Wonten lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wisnu kuwi panitise dibenilah dadi loro. Kresna lan Arjuna nanging merga saka petengmu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita. Lan meneh, lah kok dadi kowe mentara karo anakmu dhewe? Inggih, kula lepat Koko Prabu.
kala wau wonten negari Ngamarta Koko Prabu paring dawuh pangandikan yen to Abimanyu nidra Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Lah pun Kakang ki sawetara mapan ana Widara Payung kene. Mula ora rawana negara Ngamarta lan Pustaka Jamus kuwi ora ilang nanging pancen tak singetake. Dadi sadurunge pun Kakang madeg dadi pendhita iki mau luwih dhisik nganggo aji panglimunan nyengetake Pustaka Jamus Kalimasada. Merga Jamus Kalimasada ana kang bakal mamrih. Mula banjur tak singetake kejaba saka kuwi. Jamus Kalimasada uga tak nggo srana nggone pun Kakang gayuh wahyu katentreman. Ngono kuwi Janaka. Gayuh wahyu katentreman. Menapa sampun kasembadan wis wahyu katentreman wis sinarira. Nanging mengko dayane uga murakapi kanggone para Pandhawa lan kawula Ngamarta. Inggih matur sembah nuwun Koko Prabu. Lajeng Kresna ingkang wonten negari Ngamarta wis timbang kowe mengko malah isin dhewe sumingkira dhisik nemonono garwamu lan putramu Abimanyu kae Pakde aku sing sowan Pakde. Lho Pakde, sing wis gawe elek jenengmu. Ya, pun wis preso kok. Dengker. Nglakon pangapunten sampun damel kucem asma paduka Ngger Prabu Kresna. Nggih. Kok nggih dadak Membanata Ndwarawati niku? Inggih. Bapatipun mundi dawuhipun Angger Kurupati. Kula nyuwun pangapunten nggih, Ngger. Kula nyuwun pangapunten kula tak wangsul. Nggih. Mpun. Sing pun nggih mpun benjang ampun diwangsuli malih. Inggih Ngger, Antasena Antarja wis ta iki. Aku tak bali ya. Ya wis. Ning janji sesuk dibaleni meneh tak polo meneh. Ora aku wis kapok. Aku tak bali nang Sukalima ya, Ngger. Karepe dhewe Bapa Durna diwirang-wirangke. Wah, kowe kabeh merga saka luputé Durna bapakmu. Mbuh ora edep. Ndi Kanjeng Rama wis kundur ning Sukalima. Kowe bali nek wis nyangking sirahe salah siji saka Pandhawa tungkak Tampanana. Punten. Niki lampun wahyu katentreman pun purna. Sing disuwun sageta ambabar kanugrahan agung. Mugi-mugi tansah jinangkung, tansah binerkan Gusti,
warga ing Kedung Sriti mrika. Yo. Mugi-mugi tansah binerkan Gusti malih. Tansah pinaringan kabagas warasan. Lancar samudayanipun, lumintu rezekinipun rahayu, rahayu ndara.